Mi matur nuwun ngaturake salam hormat marang Bu Guntin sak keluarga lan ugi para pamirsa ingkang kepareng rawuh wonten dalem mriki lan ugi kepareng mirsani lumantar streaming Kuntadi Channel. Yo. Nggih. Saderengipun kula nembang kula badhe ngaturaken panuwun dumateng sedaya para pamirsa, sedaya tamu undangan, wabil khusus dumateng Bu Guntin. Nggih, Pak. Nggih, leres. Bu Guntin ingkang gadah hajat. Mugi-mugi Bu Guntin sehat selalu, panjang yuswa, rezekine tambah kathah nggih, Bu. Amin. Terus kagem penonton mugi-mugi nggih panjang yuswa. Amin. Rezekine tambah kathah. Nggih. Terus mengkit nek rezekine sampun kathah ampun kesupen anggap wayang nggih, Pak. Bu. Anu disapa akeh lho Umi Mania, Nduk, sing nang YouTube iki. YouTube. Kangen to, suwi ora kok sapa to? Nggih. Halo. Aduh. Teman YouTube. Halo Bandung ora. Gaul ya Om ya. Nggih, terima kasih untuk teman-teman yang di YouTube, Pak Dwijo, sedaya pokoknya Umi Mania Fans Club. Waduh, ya. Nadianto sampun sepuh-sepuh tapi malah mentes kok, Pak. Wah iya. Pancen ngono kuwi kok mergo suaramu iki pancen ya apik tenan. Mula raneh ramokal kathah piyai sepuh ra mung kakung putri sing bener-bener tresna karo sampeyan ngono iki. Yen ngrungokke suaramu direwangi grantes, nangis, trenyuh ngono kuwi ana. Iya. Mula minangka ijole saiki tembangno salah satu lagu yang mampu menghantar kamu melejit sampai sekarang. Ya kuwi Podang Kuning. Nggih, Pak. Ya, siap. Ayo. Bawani, Nduk. Yuk, Umi Hafifah. Nadian wujud temong beksi Lagi lho Nduk, malah iki langsung Umi Mania ki ngecat karo bapakmu lho. Ayo. Pripun, Pak? Sugeng ayahi pakaryan Mas, mugi panjenengan sak kadang pinaringan rahayu wilujeng sedayanipun kesarasan panjang yuswa ugi rejeki ingkang lancar, grojok nganti kaya grojokan. Dene ingkang kagungan kersa pinaringan kesarasan ugi bagya mulya. Nggih. Saking kula Umi Mania Halintar Cakropatnaba. Wah. Kowe duwe penggemar mongko iki dosen pedalangan isi Surakarta lho, piye? Ora main-main kowe ora. Ayo. Jos kuwi. Ayo. Tapi lak mboten nyawer. Mboten nyawer to? Oh, ora kudu nyawer wong katresnan nun sewu sing jeneng katresnan sawer tur ora kudu dhuwit to, Nduk. Pamane didongakne muga-muga sekolahmu lancar, digunakne muga-muga sok kowe entuk jodoh sing bener-bener soleh dan juga tanggung jawab. Lambene ora malah. Ayo, ling amini tenanan. Tenanan mergo pancen saiki dheke lagi dhewe. Ya to. Nembung calana lanang ditolak kabeh. Ayo. Mboten lho, Pak. Ora ya, Nduk ya. Mboten. Ora mungkin wong cantike kaya ngono. Nah iya. Nanonan ya, Nduk. Masuwe gangkung Ya. Golek isi podang jenah
Neno Iba bunga nyanding bisa dadi miner ndo tombo wilujeng niskala ya podang kuning ya Mak. Ini juga doa terbaik untuk Bu Guntin sekeluarga, khususipun mempelai berdua. Tegese podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga mulai malam hari dan seterusnya Bu Guntin sekeluarga terbang tinggi terus ke zaman keemasan. Amin ya rabbal alamin. Ya nduk Umi Hafifah podang kuning dados.
Terima kasih Genduk Umi Afifah. Ya. Ora ngira ya, Mak. Nadyan iki wayangan mapan ana ing gudang kaya ngene iki sing disulap menjadi gedung pertemuan. Ning nyatane kepenak temenanan. Hawane malah kaya rekaman, Nduk. Iya, luar biasa ki penak banget akustike ya temata kanthi becik. Sound sisteme ya bergas. Iya, ya mung emane iki Bu Gunti nanggene mantu kok wis putra sing keri dhewe. Ya aja kuwatir sapa ngerti yen kagungan putu, Sok. Kagungan wayah, ngono syukuran terus wayangan sapa ngerti. Wong piyayi turah, gur nggih wayangan upil, Nduk. Ha iya, Ya Mak, ya. Nah, iki ana pamundhut ninggal katresnan. Ya, tak goleke waranggana sing spesial. Ya. Sing lagi wae ditinggal dening katresnan. Ya, kemarin engkau masih bersamaku, bersumbu dan merayu. Adakah hari esok? Ayo, semangat, semangat, no, semangat. Ayo, apa? Ya, ninggal katresnan men jumeneng disupoti dhisik. Ya. Cublak suweng Winong Nawangsih. Oke, berpacu dalam melodi. Yo. Hei. Cublak suweng suweng efek kelenter rambut katut pak wera sapa kudu dolekake sir kondole ngopong sir kondole ngopong Oh Cublak suweng suweng efek kelenter rambut katut pak wera sapa kudu dolekake sir kondole ngopong sir kondole ngopong sir kondole Geng dalu Mbak Winong Nawangsih. Nggih, sugeng dalu Pak Cahyo Kuntadi. Wah, iya. Pak Anom Cahyo Kuntadi. Nggih, Pak Anom Cahyo Kuntadi. Piye, Nduk? Sehat ta, Nduk? Alhamdulillah sehat sekali. Syukur. Sik semangat ta? Semangat sekali. Luar biasa. Pikiran cerah ta? Cerah sekali. Nah, iya. Banyak lampunya soalnya cerah tadi. Banyak lampunya jadi cerah. Oh, Nek iya, hatinya ngono nggak ku. tahu. Nek hatinya nggak tahu. Ojo. Ati iki direksa, diopeni, diamankan supaya tidak mudah sakit. Karena survei membuktikan sumber-sumbere penyakit ki malah saka ati. Mula Mbah Maimun kiai paring dawuh yen kepengin sehat uripe mulya, atine kudu apik. Nah, jangan mempunyai rasa iri dengki, dendam dan juga rasa anyel kepada siapapun. Lelakon adile dilakoni, men uripmu ke depan selalu kau tatap dengan penuh keindahan. Ngono lho. Nggih, Pak. Siap. Siap. Tur nuwun ya, Pak. Ayo aku terus memberi motivasi karo awakmu. Ayo. Lah nganti kowe terus mendem turun dalan, wah cotho aku. Oh, mboten. Imane kuat ya. Iman kuat. Ayo, imame sing ngantuk. Ora bakal aku melek wis 7 tahun pas bengi iki ya ora. Ayo. Dibawani mbiyen tau tak gaweke to, Nduk. Nggih. Nah, nggih, bawani. Kunjuk karo sapa? Diaturke sapa? Napa nih? Tembange ngono. Oh, tembangnya nggih katur sedaya pamirsa teng mriki, kalih sedaya pamirsa teng YouTube Kuntadi Channel. Nggih. Seperti itu. Khususnya Khususnya mempelai dong. Mempelai berdua dan Winong Ceria. apa kuwi maksudnya? Winong Ceria itu ya itu. Komunitas penggemar sampeyan. Komunitas ya teman-teman saya online di YouTube. Online. Iya. Iya. Pancen saiki zamane online kok ayo bener. Iya. Bener. Napa to, Pak? Kok gumujengi, Pak? Iya, Pak bener. Melon lho. Hah? Pak
Pak Melon iki lho gumujeng. Pak Melon ora ngono kuwi ora. Karo Piai Sepuh bareng Pak Melon ora. Mboten Pak, mboten Pak. Oh, aneh-aneh dibandem jungkas kapok kowe. Ya Nduk, dibawani Nduk Winong Nawangsih coba kaya apa? Jaranan dangdut kreasi sente rewe jaran pegon Suarane apik. Bocah ya cantik, bodine ya entuk. Mung kuciwane siji. Apa? Lalen. Ayo. Wong iki pancen yo rene sing sampurna. Wis ora apa-apa. Duwe ciri khas dhewe-dhewe. Ciri khas Winong ya lalen kuwi. Sik enom wis lalen, sulek tuwekno piye? Ayo. malah mari Pak malah mari Urung karuan, sulek pamane sampean ketemu jodoh manten anyar, mangko wis barno, Mas aku urung lho ki mau. Iki malah toto. mboten to Pak Ora ya, Nduk ya. Lah kuwi ra iso lali ya, Nduk ya. Ayo. Lah napa lho kula mboten ngertos niku napa maksude Cukup lek ra ngerti ya wis, ya wis. Ngono. Lah iya. Nduk. luwes gemas nuju prana Nuju prana, ha? pinter agawe sinden winong tulung agung aja nganti ninggal tresno Ngene Nduk men rada ganti suasana, sing sepisan dilanggamne ya. nggih Sing kedua mengko lagi jaranan iki pecute wis siap ning kene iki jaranan. Engko lek pengen nyeleng iki celengane ya eneng. Wis tumpak ana sak walehmu. nggih Pak tur nuwun Pak kula mun diseneng-senengke Oh iya kudu seneng ora. Nek nganti awakmu saya kuru. Ha iya. Apike lemu ha iya. Berisi, berisi ilmu yang bermanfaat. Ya. Ayo nang Cahayu coba kaya apa? Angkaten. nangis sajroning atiku Aja nangis Cahayu. nalika sliramu ninggalaku Pampanen kanthi kelas nduk. sliramu orang rasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti ngejabahi
awas nong. Yuk. Jaranan Tulung Agung. Genjot nong yuk. Oye, hai. Loha. Fokus joget tuh, hey. Nyuwun tepuk tangan yang meriah kagem Minong Nawangse. Wah, elok iki. Bocah pinter gawe mareme wong tuwa. Lali neh. Bocah karo mik kok lali. Ayo. Miki penting lho, Nong.
Sing nganti lali mik penting. Ayo. Lah iya to ya. Ugi menika rombongan Pak Yoyok, Pak Cahyo Kuntadi, Pak Anom nggih. Wonten wingking piyambak sampun dugi. Nah. Podang kuning ingkang nyekarumi saking Pak Waris Sugiono tebih saka Surabaya rawuh. Aja kok neng Lumajang tekan Medion Ponorogo iki Pak Waris iki teka kok. Iya tenan. Kaya ngono le tresna karo awake dhewe sak kanca. Iya. Matur sembah nuwun tambah dulur tambah kadang. Tur hawane sing kaya ngene iki nyenengake banget kok. Nduk muga-muga hawa sing ngadhem tumrape prana jiwa iki ndadekake asrep penggalihe kabeh para warga masyarakat ing wewengkon prana jiwa mriki. Tur ya endah akeh papan-papan wisata. Air terjun Tumpak Sewu ya virale kaya ngono kuwi malah tingkate internasional. Homestay sing kagungane putrane Bu Guntin lan ugi kagungane Bu Guntin barang kuwi racake pengunjunge malah dudu rata-rata dudu wong Indonesia ning malah piyai manca mbuh saka Eropa, Amerika, saka Cina, Jepang ya. Ya semoga-moga tetep gangsar lan sempulur ya, Mak. Lintang Asmara. Sapa? Mbak Tri Hastuti Retnawati. Ayo. Men ora merasa makan gaji buta ya. Ditampilake karo Rokomas Muhammad Taslim. Iya. Coba kaya apa iki. Ayo Mas Taslim mriki ya. Gandeng tanpa bintang tamu sampean lagi tak dapuk dadi jok luthuk. Ayo. Ayo men jumeneng berdua arum Bali. Yuk dados. Ayo Mas Taslim berdiri. Wong sing putri wae wis mbeksa cara Bali kaya ngono kok. Sing kakung malah ning Ketapang iki piye ora. Ditugasi ciki-cik kok, Mas. Ditugasi ciki-cik kok. Lho mboten lek teng mriki niku all round, kudu serba bisa. Nyatane jenengan nggih saged ngoten kok ya. Joget Bali dhewe, ayo. Sini. Ayo. Kedinginan Pak Yoyo, jadi masih sulit. Oh, masih sulit. Coba ndang rono. Dadi lek joget Bali iki sing penting mripate sik sing digarap. Iya. Anggere sing tengen mlerok nengen, sing kiwa mlerok ngiwa, kuwi berarti wis Bali. Kero kuwi, Pak. Kero. Kero. Iya, ngono kuwi. Nggih. Mbak Tuti, halo, sik semangat ta Mbak Tuti? Oh, saya selalu semangat. Alhamdulillah. Nadyanto wingi bar ka Ponorogo, saiki tekan Lumajang Pranajiwa. Walah, panjenengan isih sehat seger kewarasan tenan. Amin. Nggih. Mas Taslim pripun? Alhamdulillah sehat. Nggih. Aku takon apa kok pripun? Lah kabare to? Mboten. Mboten. Kok mboten tumbuh-tumbuh jenengan nggih. Namane Kok panene ngono karo Mbak Tutik ngono lho ora. Nyatane bareng jumeneng berdua ya wah ketok le serasi. mboten. Hah, mboten piye? Mboten serasi. Hah? Dia dianggap serasi ngono lah. Rasa wedi sampean wedi to? Terus apa? Ya sampean ngerti, bojone sampean streaming, sampean kan laki-laki penakut. Sampean kan laki-laki penakut. Padha karo dalange ngono kok. Enggak, Pak Yoyo ora penakut kok. Suami takut istri. Ora. Pak Yoyo ora penakut lho. Aja Perlu wedi. dicontoh. Lek garwane streaming aja wedi Mas Taslim.
Kaya Mbak Tuti iki lho, bojone dikeki HP Nokia 3310. Dadi ora iso streaming ngono kuwi. Melihat ya Pak Yoyo. Hah? Melihat. Melihat. Tapi oh, nek iya. eling tok Pak. Soalnya saya tuh pripun nggih mboten selalu diawasi karena pun percaya bahwa saya tuh nggak mungkin neko-neko. Tenan ya Pak Yoyo ora percaya. Syukur to lek wis eling Purwoduksina. Iya. Syukur muga-muga iso ngono terus Ti, apik temenanan. Amin. Iya, nggih. Monggo. Ngopo to ah? Diaturake Lintang Asmara. Wah iki pokoke sing berbau katresnan kabeh mergo iki kagungan kersa mantu Bu Guntin. Spesial buat teman-teman berdua. Nah, gimana? Semoga berbahagia selamanya sampai maut memisahkan. Wah, Ya. amin. Untuk Bu Guntin gimana? Diberikan kelancaran, kesehatan, bagas waras, diberikan panjang umur. Amin. Untuk para penonton gimana? Wah, nge-MC tenan iki. Untuk para penonton loh itu penting loh. Oh iya, semoga lekas menanggap Mas Anom Cahyo Kuntadi. Amin. Untuk tukang sound kita Mas Glonder gimana? Jangan menghilang. Senengane ngilang Iya, bener Tik, bener. Mulai ra dijiret sikile. Lah ndelok story niku nyapu itu teko tebon-tebon ibu cah iki ora. Ajeng ngilang Pak niku wau Ponorogo Lumajang karepe mau bareng kancane. Nah iya to. Lintang Asmara, Mbak Tuti versus Mas Taslim. Oke. Yuk, tetos Madangkara. Oh ye. Madang. Bersama Lintang Asmara. Hey. Iya, iya. Siapan toro ratri mong eleng manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Jasulasmi.
Digoti, digoyang tuti. Eleng manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Suladi. Digoti, digoyang tuti. Sukses untuk hubung tim sekeluarga. Semoga barokah. Mario Tompo sajoning patinku. Luar biasa dan ayo Mas Taslim digotik imam ayo digoyang tutik jan lemes nantian biaya putri le atraktif le energik nanti kaya ngono ayo to elok temenanan ya kabeh lelagon iki mau sejatine ya pandonga panyuwunan Nduk ya sing intisarine muga-muga mempelai berdua menika bener-bener menjadi keluarga yang penuh dengan kebahagiaan lahir batin dan selamanya tetap langgeng katresnan ya Mak. Katresnan lan wis cetha lamun to sing jenenge katresnan kuwi kanugrahan saka Gusti ingkang diparingake marang menungsa ingkang awujud uruping jiwa luhur. Uruping jiwa luhur. Mula aja main-main karo katresnan. Lan apa to sebabe menungsa pinaringan rasa tresna pamriye supaya titah antarane lanang lan wadon bisa urip bebrayan linambaran sucining bebuden supaya bisa dadi lantaran tumangkare menungsa ing jagat raya ya kuwi laire jabang bayi ingkang minangka panyambunging sejarah ya kejaba saka kuwi katresnan diparingake marang kabeh sedengah para titah ing pangajab supaya kabeh tumindak lan pakartine menungsa tansah linambaran rasa tresna. Ora mung bab tresnane lanang karo wadon nanging katresnan tumrape manungsa karo sesamaning gesang. Rasa welas asih trenyuh guyub rukun samat sinamadan gotong royong kuwi sejatine wohing katresnan. Dadi yen menungsa bisa bebles anggone gagapi lan pinter matrapake mungguing tumindak. Jagat kuwi anane mung ayem tentrem merga kesrambah dening rosane rasa tresna. Ya ngono ya Mak. Kaya ngono kuwi. Lan kejaba saka kuwi para pinter wis paring dawuh, mulai kita menikah maka disitulah kita mulai belajar dan sekolah bahkan sampai akhir hayat. Ya, mula Imam Ghazali menyatakan mencintai tidak hanya sekedar tidak menyakiti orang yang kita cintai, tapi kesiapan kita untuk sabar dan ikhlas menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Ngono, ngono kuwi ditutup nganggo Bu Kesi Rahayu. Ayo.
Sinom Parijata Slendra Menyura. Ya. Gandeng iki magepokan karo katresnan memanismu kang uciwat Bu Gesi. Ya. Mengko senggane tetep kaya biasane. Ngono kuwi. Mbok menawa Bu Gesi arep matur sik karo Bu Guntin. Ayo Bu Gesi, ayo. Ah inggih Pak Dalang. Nggih. Bu Guntin. Halo Bu, selamat malam. Saestu kula dalu niki matur nuwun lho Bu. Trenyuh hati kula dugi mriki jenengan tanggap, jenengan telepon nika kula pun ndredeg saestu Bu. Wah, kula kan mboten nate tanggapan teng Lumajang, ning kok enten piyayi sing luber atine terus nanggap kula lan bojo kula kanca-kanca niki Bu. Pramila empun sampai putus napa nggih hubungan silaturahim. Mugi-mugi mengke sanes wedal disambung malih nggih Bu. Mungkin panjenengan mengke gadah kersa peresmian homestay sing teng mriko, homestay anyar nanggap wayang malih nggo nyeneng-nyenengke wargane teng mriko. Niku kan sedekah Bu. Sedekah sing intine niku mungkin bisa menjadi sangu atau amalan awake dhewe lek mengke ke akhirat ngoten. Mugi-mugi Bu Guntin panjang umur, murah rezeki lan kuat anggenipun momong putra wayang nggih Bu. Matur nuwun. Amin, amin ya rabbal alamin. Iya Bu Kesi. Wah, lek kon pemasaran dhewe pinter pancen. Iya, nek kon manajer Madangkara. Iya. Owner. Owner ayo. Lan bapak-bapak ibu-ibu ingkang mresani wayang teng mriko, tasih remen nggih mresani wayang. Alhamdulillah senadyan to teng niki Pronojiwo niku pegunungan ternyata piyayi mriki antusias anggenipun mresani wayang ngatekaken sanggit lakon Pak Dalang. Sabetan bantah dipresani yen lucu guyu wah saestu. Remen kula. Ning mboten aneh mboten mokal, mestinipun Bu Kesi ngerti karo sejarah. Bilih mriki rumiyin menika Lumajang kagungan dalang maestro yang hebat tur ya kondang klasike nenggih almarhum Bapak Hari Bawono. Menika piyayi hebat Lumajang menika kota mriku Bu Kesi. Lah nggih Pak Dalang nggih kula nggih sampun tepang menika. Sing sekedap Pak enten napa jenengan ngersakne napa? Bu Kesi matur nuwun nggih. Niki wonten tamu saking Singapura nggih. Keluarganipun Ibu Guntin badhe nyuwun lagu badhe naik pentas sekedap. Nyuwun lagu inggih Pak Cahyo ngapunten. Lah soalnya tepi-tepi kok seneng meriksani wayang kulit ngaten lho. Saking pundi? Saking Singapura. Wah, Singapura wae. Kula aturaken dhateng panjenengan monggo. Pundi-pundi? Nggih. Wonten nek lha asmane sinten asmane? Bu, iki kula aturi minggah panggung Ibu saking Singapura. Monggo. Monggo. Nah, tindak mriki mboten napa-napa. Nggih. Malah iso tepung karo piyai Singapura. Sapa ngerti engko awake dhewe ditanggap nang Singapura mbok menawa kono enek bersih desa. Ayo. Bersih desa. Nggih. Mana ini dari Singapura iki kondang sing apa ki jenenge negara paling disiplin dan taat kepada aturan. Iya, ngono kuwi. Mula saben awake dhewe iki anggen ning Batam no jane mung kari melangkah iki tekan Singapura ning rawani. Iya. Mergo ra entuk ngrokok sak nggon-nggon. Ayo. Mula ning omah. Padha karo Agustus iki jane awake dhewe kan iso ning Australia. Ning ketoke penak ning Ponorogo. Ayo. Wah nggih. Niki sing ini yang dari Singapura? Inggih. Loh, kok saged Jawa? Orang Jawa asli. Aja-aja engko Singapura ndampit sampean. Asli dari Singapura? Inggih. Oh, alah. Singapura pundi? Singapura beduk. Hah? Beduk. Beduk kali kentongane pundine? Celake. Oh, alah luar biasa. Garwa suami juga dari Singapura? Inggih. Kok iso basa Jawa? Kula asli Jawa. Oh, alah disetek karo Singapura. Inggih. Oh, promo kali piyai Singapura. Ngaten. Luar biasa. Isin. Badhe kula ajak naik isin. Hah? Malu. Mboten napa-napa, diaturi mriki. Nggih, diaturi mawon. Tak jak omongan bahasa Inggris mangke. Nggih. Oh nyepelekke duan wae. Diasen iki ora. Nyepelekke diasen iki lek misuh ngono diasen iki. Lha ngapunten Pak Cahyo, wonten menika wonten saking para sinoman biodo badhe minggah panggung setunggal makili saking kanca-kanca sinoman. Mungkin nggih kali nyuwun lagu. Masalahipun nggih
mun tradisi ngriki kan ngoten Pak ngapunten kan. Nggih. Niki ngasange Singapura. Nggih, manten-manten saking Sinoman Byoto. Nggih. Kedap, nggih. Tak boleh cakap Jawa, saya punya bini boleh cakap. Terima kasih. Bini? Ya. Istri. Oh istri, bini iya. Namanya siapa Mister? Charles. Hah? Charles. Charles. Oh itu mic yang tanpa kabel itu namanya juga Charles itu namanya. Oh iya, asli Singapurnya mana? Singapurnya? Asli Singapura. Hah? Asli Singapura. Asli Singapura. Iya. Kok bisa menikah dengan orang Indonesia, orang Jawa? Iya. Jodoh. Hah? Jumpa Iya. Oh gitu, iya. Memang kalau di sini itu yang bagus seperti itu. Kalau orang Jawa seperti ibunya ini kan ibaratnya perahu itu kan besar. Jadi kalau besar itu dinaiki tidak oleng nanti. Jadi oleng. Terima kasih. Di sana keseniannya apa di Singapura sana? Di Singapura. Kebudayaan, kesenian, pertunjukannya apa? Chinese biasanya, wayang orang Potehi? Chinese, iya Chinese. Oh. Wayang. Oh, Iya. orang tonton pitono seperti iya. itu. Oh, iya. Angen nggih pun tito, angkai to, fucia. Ayo. Heeh, dalange liceng suwi ya. Sindene nyampe jual lah. Mister, ya. Namanya tadi siapa suaminya? Charles. Charles. Mr. Charles. Nama lengkapnya Charles Santoso. Charles Hah? Anton Patrick. Oh, Iya. Patrick. Oh, cakra budaya. Ah iya, cai gede. Mas rene ya, Mas. Cai gede suarane cilik ora nggih. Anu, Ibu badhe nembang napa, Bu? Nyuwun lagu mawon. Napa? Pak Sijum senengane Cicak Rawa. Oh, Nggih. kula kesupen nggih. Cicak Rawa nggih. Nggih. Siap, nggih. Mister Charles tahu Cicak Rawa artinya apa? Cicak Rawa artinya. Tak tahu. Enggak tahu. Yo aja diomongi, wis ben. Nggih, Cicak Rawa nggih. Nggih. Ayo, nggih. Sapa iki sing siap sing sik kelingan Cicak Rawa? Mbak Tuti lagi. Oke, Mbak Tuti. Ya, aduh. Nggih. Yan, sisan Yan, berdua Yan. Ayo. Berdua ben ora sepi panggungi lek wong loro. Nggih. Lek duwe Singapura napa, Bu? Dolar. Dolar ya. Dolar Singapura nggih. Oh, nggih. Monggo, nggih. Ah, luar biasa, Mr. Charles, okay, thank you. Okay, thank you very much. Iya. Nanti kita ke Indomaret. Ya, itu. Piyayi Singapura ngangge batik lho, elok tenan luar biasa Mr. Charles. Iya. Muga-muga kepareng mirsani nganti rampung. Ayo, sapa ngerti iso foto karo dalange. Ayo, ngono kuwi. Terus nggih kenang-kenangan go mulih ning Singapura ya ta. Fotoku neng kono do bingung. Ini apa? Manusia apa ini? Ayo. Yo berdiri neh cah loro. Ayo. Cucak Rawa karmane Pak Siju mugi-mugi langgeng wonten ing swarga. Amin. Yo, dados. Ku
langenane Bapak Sijum Suwargi wis diaturake Cucak Rawa. Nggih.